Alhamdulillah bludak, Pak. Dan sing mirsani luar biasa. Perapatan jan luar biasa wengi iki. Lah nggih sore mah ketok sepi lho. Lah iya. Sampai keng jeding-jeding mingkeng lho. Iku mau sing mirsani. Jan sembah nuwun atensi antusias warga masyarakat Perapatan saking wetengene. Wah, leres. Teng mriki niku lek kalih kesenian ngoten remene mboten jamak. Ngono ya, Pak. Nggih antaraning kesenian kalih agama niku sami makane. Iya. Moga-moga wau wonten sing bibar pengaosan terus tindak mriki. Iya. Berarti ya bluminawlahe nggih di napa niku diugemi Jawane nggih diugemi. Iya. Dadi ya piye ya nak. Nggih. Dadi ya kaya bersih desa, bersih dusun ngene iki. Nggih. Iki wujud adat tinggalane para leluhur. Leres. Dadi ngene iki aja mbok oleh-oleh nganggo cara agama. Nah, dadi antarane agama karo budaya ki beda. Ning kekarone kudu bisa mlaku bebarengan nut sinamadan daya dinayan, Mbak. Nah, ibarate kados ril sepur. Iya. Saling bernapa niku berdampingan. Pas lho, awake dhewe niku penak-penake urip teng Jawa lho, Mas. Tenan. Saestu ben taun nggih disedakoi. Warga masyarakate nadyanto Jawa niku dikai bencana kaya apa ning tetep kuat. Kuat wong Jawa kok. Mula diarani Jawa, Jawa ki tegese ngerti kok. Ngerti, makane niku. Dadi ana ngene dikawekani kaya nganggo mangkene. Nggih. Wis ta wong Jawa ki luar biasa. Ora ana kaya wong Jawa. Wah, saestu kathik dahare barang ya aneh-aneh. Saniki dahare wong-wong ini wong peluru wae dingge dahar. Kok peluru dipangan? Bakso rudal. Oh iya. Bakso granat. Demit dipangan kok. Kok demit? Bakso beranak. Terus es pocong, es gendruwo. Iya. Wong Jawa iki gendul-gendul. Wis iki Purbawasisa tak pasrahke kowe, Bang. Pokoke nyantai wengi iki. Jenengan dalang. Kenapa to Pak Sajake? Ora, dadi wengi iki sing ngatur awakmu kan dapuke biasane kan dadi seorang MC. Nah, dadi wengi iki digarap piye ben meriah panggung di warga masyarakat Perapatan kene. Damel meriah. Iya. Lah ngeten pun meriah sing mirsani nggih pun kathah. Wis to wengi iki pokoke dinggo gayeng, dinggo gumranggeng ana ing Perapatan kene. Aku wis ngiras-ngiras golek pasaran ning kene lho, Mbak. Niki pertama nggih perdana aku sowan rene. Alhamdulillah mugi-mugi dados langganan. Amin. Tenan, mboten rugi pokoke nanggap. Murah kena dicicil. Nah iya. Pun to mboten luar biasa. Jenengan mboten usah kuwatir. Cahya Nuswantara Ki Didik niki murah-murahe Pak menapa dalang. Kenging dicicil Pak ping 3 pokoke. Kok ngombe obat ya ping 3. Lah murah wong yo padha-padha kabupaten nggih to. Lan jenengan lho ini termasuk kebanggaan lho nggih. Kita harus berterima kasih bahwasanya pemerintah daerah terus wonten ing desa mriki tasih napa niku purun utawi kersa nimbali dalang lokal. Lho iki lho dalang lokal apike kaya ngene wong wis enek sing ngarani larang. Barang ngene berarti kan wis apik, Pak. Iya to? Nah, manggap dalang larang-larang paling sesuk ya padha ae ditinggali debok. Nah, tinggali debok ya bakul tempe kemruyuk ning burine mesti ben esuk. Nggih, ngaturke tetembangan, Bang. Ngaturke tetembangan iki pinten riyen napa ohone niki dicekne? Ditawakke penonton. Iya. Lah penontonnya mesti ohone dhisik niku nggih. Nggih. Bapak Ibu. Loh, sing kene semangat sing tengah iki turu apa piye to jane kok. Peh lampune ra ketok kok merem mesti. Coba yang sebelah sini. Saya bilang malam jenengan malam nggih. Malam. Lho contonan. Tengah sing kene iki. Urung. Penonton Pak Detriman. Malam. Loh, ana sing siang barang. Kok luwe barang iki piye to padha? Kene wis lumayan kene. Malam. Oke. Kowe rada ndak iki. Malam. Sore. Pon niki melek kabeh, Pak. Melek kabeh Umpami niki dicaosi niki riyen pripun Santi. Lagune jenengan mumpung wonten kanca-kanca kamera. Kamera jane arep mancing apa piye to kok? Kamera kaya wong mancing. Terima kasih kanca-kanca YouTuber padha wong iki. Matur nuwun. Kagem kanca-kanca YouTuber, kula mboten saged nyebutne setunggal mboko setunggal bakune Ki Didik Wibisono channel. Kalian ikan Salindri family. Pengen disebut
klintung ATM kuping. Yo Santi. Yo nanjake waranggonanipun mengke bibar ngoten nanjake nduk niken. Yo luwes Susanti Cahya Nuswantara. Yo Selamat malam Mas Bambang. Ya sehat ya nak. Alhamdulillah sehat. Bah aku nyawang Santi ngeklambi oren ngono jan mencorong cerah ngono berbinar-binar ceria wajahnya. Ceria wong jagone melu. Kapan ke ra melu ora ning lumpuk. Nyapa to Mas kan saiki wis gak LDR. Oke. Oke. Wes perjuangan dan doa. Wah lha iki sukses. Kenaan lho niki. Piye? Lan benjing iki tanggal pinten? Tanggal 1. Setunggal nggih ta? Heeh. 2, 3, 4, 5, 6. Kamangka jenengan main terus. Heeh. Kowe nunut kencan wae arep kowe. Ya apa to Mas kok cemburu? Arep kencane dadak ngenteni tanggapan sik kowe. Nah. Sepenting kan ger sama ayang. Ger sama ayang apa kowe urung ngrasakne nduk anak loro bosok kowe. Kowe saiki cek sayang-sayangan telek rasa coklat kowe anak loro alah-alah nempur sing mau pikir. Pengen roh aku. Amane kok. Ki lho contonen Napa? Anak loro miskan kabeh iki lho. Lha berarti sampean sing kebangetan Mas. Nyapa? Polahmu lho gek piye to? Manten anyar penake ra. Ngawur. Ya, iki sewanono prapatan. Nggih. Nggih Kang Mas. Aturno tetembangan mumpung wargane padha wungon, padha mirsani Cahya Nuswantara. Nah, cocok. Sik. Lho. TKI burine Pak De. Iki halaman ya bener ya. Lah prapatan kudune ning prapatan. Iki dusune jenenge prapatan Pak De. Kudu lengkap Mas. Dusun prapatan. Dusun prapatan. Musuh wong Uhud tumpak jangil. Moh kaceo sithik moh. Ya, lagu karyaku ya Bang. Lagu karya jenengan judulipun Gurit Katresnan. Gurita Katresnan. Gurit Katresnan. Puisi cinta. Ki lek nyanyi lek menghayati delon nyawang kae jagone kae. Dingiran nek sing disawang Pak Triman. Ya ndledek suarane. Ya, jenenge to Mas. Ya, Gurit Katresnan Cahya Nuswantara Erko Audio. Lah. Sumangga. Spesial Bu Kasun Guningsih Pak Sumijan menika lelagon karya cipta kula piyambak Gurit Katresnan.
wis tekan Kalimantan. Iya, Mas. Telek wis entek. Yo bene ta Mas ciri khas iki ngono. Ciri khas kudune dipasne karo musike to ora kok. Iki glegekan mendem kok glegekan enggak. Sampeyan ki kok jan sentimen ro Mas aku. Aku ki nggumun lho. Nyapa? Wong sing mbok nyanyekne mbok apik-apik ya to. Mbok gandrung terima dhek arep nyuling. Pak, piye? Santi kan nyawange teng kris. Nggih to. Mau wesran lah kok kris karo nyuling. Mas, masa rupane ngono. Alah syutingen ra ngandel. Wong kowe gandrung. Wajah iki gembira, Pak. Mbok karo kris nyuling. Mas, ora ngono lho. Duh alah, tenang mbok cekek glegek aku loro dhewe. Mau ala-ala mesti. Lah ora ala piye Mbak Trarus ngono kuwi rupane kok. Mas. Apa? Sing wis ya wis ngono lho. Lho, iki perkarane apa iki? Sing wis ya wis. Wis yo wis to. Ya mbiyen nek peh ra tak tampa ya aja ngono. Lambe godir. Lah sing dek ngapake muni kangen sapa to, Mas? Kowe mbiyen tau seneng karo Santi to? Balah Pak, mbok cekek glegek. Saiki. Tapi mboten wong gadah kakung kula nggih melu seneng. Iya, saiki awakmu wis bojo dhewe. Nah, kula nggih pun duwe bojo ning lho wedokane asine wedokane. Dek kapan kae sampe Wis aja gare wong padu. Lah piye? Wis WA-ne sik-sik lho Mas, cek sik-sik lho. Ayo nyanyi terus. Apa kok gak oleh? Nyanyi terus. Oh nyanyi terus. Lambe gotir yuk. Weh, Kris nyapa to Kris ora aku karo kowe kanca Kris. Dadi aku karo kowe apa nek balung rine kan ora. Lah nek omah kae fotone Santi kok mbok ambungi nyapa? Alah, genah. Makmu kali. Ibu dadi saksi lho Mas, ibu dadi saksi. Kae genah fotone nom-nomane gendane bapak maksud lawe. Lah, wah bosok mbok iki bawur nyawang Santi. Meneng, lek tak rodap tenan, meneng. Lah kok ya njaluk sangu, Mbok, tak njaluk Santi njaluk sangune, Mbok. Wis meneng tak rodap tenan, meneng. Mas, Mas Kris. Aku fotoku dicolong karo Mas Bambang lho, piye? Lah fotomu anak semute tak dilat to. Sing omong aku bendina disawangi lho karo Mas. Ati tak bandemi fotomu. Halung tak sawangi to. Piye Mas ngono kuwi, Mas? Alah bolo Pakde, nyapa to Pakdene melu. Aku iki po tau. Res, kok nomor rekeningmu berapa ta, Res? Kapan jero nomor rekening? Ora, ya kok mbok menawa lek rezeki kan yo tak paring jenenge kanca, mbok menawa butuh gendul-gendul apa tak paringi. Tutupne pra. Ya tutupne. Tutupne nak. Kuwi. Weh, jonggarai rame. Iki YouTube pirang-pirang. Kowe ya dadi nganu seneng karo aku pisan. Wah, wong tak gecek sirahe. Yo. Kaya klebon gurep. Yo. Rerencene. Yo. Rasa tresno. Sesarengan Cahyono Swantara, gurit kantor seneng kantor kagem marga masyarakat dusun Prapatan, sugeng mungon, sugeng midhangetaken menika saking Sanggar Seni Cahyono Swantara. Luwes sutati RKO Audio. Alayo. Ayo kan sok lano kendangmu.
Ayem. Teh yo teko. Kendang tiupengne garaan selagaring. Gerakanmu garing, Mas. Garing ndalah lampune mati pisan. Endi? Lampu endi? TK. Lampu TK kuwi. Lah rohku aku maca lho karo wong dijeglekne to, Pak. Lah ket sore mati niku. Sore mang ora no. Aku salin mang lho padang. Jenengan salin minggah mriki to. Basa roh kula teng Juras. Wah, MC-ne ket pateni jrek ngoten kok. Aja dipateni. Petengan no. Petengan. Lemu maca. Lho nggih sentolopan kaya wong nyuluh kodhok ngono kene. Heeh. Nyanyi lho, bojomu lho. Mas Bambang gerakane garing. Apa? Mau dipundutkan kopi? Walah nyerapot to, Nduk, repot. Mau enggak? Mau. Mau. Gak usah rek, ora usah tak njukuk dhewe aku ra kiting ngono. Tak njukuk dhewe aku iso kok iso. Ya ben mesrano lho, Mas. Mripate lho sawange lah. Gak oleh ya, Mas. Ya ora oleh, padine nyekel nyekel apa tutabuh Alan dek ini aku arepe bubuk yo mau ngancani VC no, Mas. Kres, aku sumpah ora Kres, aku ki ngerti dhewe aku karo kowe sinara wedi. Aku apa tau to kok nikung karo bojone wong ki ora tau. Wong genah. Tenan aku ora tau nikung bojone wong, Kres. Kowe rasa melu-melu, Mbok. Mas. Apa neh? Sama kok gak ngelingi to. Ngelingi apa neh tepek akeh men kenanganku karo kowe. Sama nek aku arepe bubuk ngono, sayang sleep well gak? Apa sleep well ya, Pak? Ya, arepe bubuk terus VC ngono kae lho, Mas. Anake picek to, anak PC. Ora PC. Marah, mulai marah. Lah ora ana supi sawangen lho, Pak Dene wing nggawa tabuh. Mase nggo tabuh. Kae lho, leke turu. Lah turu kok mau sebut gitu, Mas. Ya, ngono. Apik ya Mas lagune, Mas. Apik sing nyanyi ya. Apa apik nget? Apik banget. Nah, Oh, apik banget. apik banget. Nggonku Karya cipta Pak Dalang. Ki bisa no SPD. Nggih. Sepeda sing nyanyi kae. Mesti ngono kae. Sing nyanyi sapa Mas? Mesti kok ngono nek ning mersani. Kae sepeda sing nyanyi. coba bagi. Oh, lu mesti senti. Pacare kok. Nduk, iki sampean bar sura rencanaku tak rekon, Nduk. Heeh. Nggih. Rekaman, heeh. Rekaman. Lagu iki. Ingkang nembang sinten? Hah? Ingkang nembang Ya sinten? panggah sliramu to kok ya. Oh, video klip. Heeh. Lah musuhe sinten? Hah? Musuhe sinten? Aku. Zata, keceplosan ta, Mas? Bejo. Yalah. Kowe sambungai. Kudune kowe iki susah kok malah bunga kowe dhewe asline ya sir karo aku. Ki kapan aku muni ngono? Lah piye to kenasir nolak ngono kuwi. Ya, apa penyanyi? Ala wis meneng Pakde ora aku ora bakal Pak De. Kris, ya boloku ya. Ya. Reronceni rasa tresna Katresnan puisi cinta karipta dening Ki Didik Wibisana. Matur suwun ya, Mas. Iki wis tekan Kalimantan. Niki. Nggih. Terus tekan wingi Grebeg Suro, tekan Ponorogo lagu iki. Alhamdulillah. Wes mugi-mugi ndang bledos, Pak. Lagune bledos wis. Ya. Oh kena nggih tuku omah nek. Kena gene kat omah. Kena nggih ning kat omah. Omah sapa? Omah.